Tentunya masih bersama Mayangkara. Nggih. Ada Niken Salindri. Cahayu. Cahayu Niken. Sini Cahayu. Ini tadi ada request dari Bapak Susilo. Ya. Mas mantennya mau kirim-kirim salam sama untuk Mas Rafli. Mas Rafli Satrio. Raplika iki Mas Amu. Iya, Mas Rafli Saputro. Saputro. Ya, matur sembah nuwun rawuhipun. Terima kasih. Terima kasih. Salam dari Niken balik. Ya, luar Dan biasa. buat kedua Temanten. Ya, semoga jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin amin ya rabbal alamin. Berbahagia selalu sampai akhir hayat, hanya maut yang memisahkan. Amin amin ya rabbal alamin. Joko yoga pokoknya. Wong yen lagi gandrung ra peduli mledose gunung. Wong yen lagi naksir ra peduli yen perang nuklir. Nadyan lagi botek direwangi trita-trita. Ajarene wis aja apa-apa duwe wong loro. Wong yen lagi kepikan ra peduli donya kiamat. Wong yen lagi nyenengi ra peduli lagi inflasi. Nadyan ra duwe duit direwangi kredit. Jarene wis aja apa-apa duwe wong loro. Ayo Mas. Irung bang iredek aweke sapa dik? Ireng bangi raya duwemu. Lambe tipis sedek duweke sapa dik? Lambe tipis ya duwemu. Janggut nyadis duweke sapa kan? Sanggup nyantis ya duwemu. Iki piye kan? Ireng bangi ya duwe. Iki piye duwe sapa Mas? Mas dine ana sing duwe. Iki piye duwe sapa Mas? Mas dine ana sing duwe. Iki piye duwe sapa? Anune ceblok lho. Sik, Mesti ya. iki benakno. Aku gak mau pakai ini, tolong dilepas. Sing dilepas apa? Sing dilepas sing di. Engko kleru glandang. Ayo kita nyanyi ini ya. Yang mana? Ini permintaan dari Pak Ade. Si iki mau toh? Iya, ya. Lah, anake sapa, Nak? Anake sapa? Ya. Dike langgam sih ae. Terus dike bajangan ini ya. Bajang ya. Dike bajang. Bajang terus mari ngono sekop-sekop. Sekop-sekop. Ya. Wong yen lagi gandrung ra peduli mledose gunung. Wong yen lagi naksir ra peduli yen perang nuklir. Nadyan ra duwe duit direwangi retak-retak. Jarene wis aja apa-apa duwe wong
dipisahkan duwe sapa de janggut ngati saduwe sapa kan Sanggup nyate saya duwe aku mas abang ane kan duwe sapa kan ya duwe iki piye duwe sapa mas mestine ana sing duwe mestine ana sing duwe mestine ana sing duwe mestine ana sing duwe Bayangkara duwe sapa de lambe tipis kan duwe sapa de ajang nyake seduwe sapa de bangkeane duwe sapa kan mestine ana sing duwe kan piye mestine ana sing duwe piye seta mestine luwih enek sing duwe lali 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 tadi ada apa? Iki mau ki lek ngarep. Weke sapa? Terus Bakang Semok. Bakang Semok, Sotia. Wih, dari Pinangkani. Luar biasa matur sembah Mbak nyuwun. mantan ambek Mas mantan nama jelek iki. Ya serem. Heeh, ndi lah sing jelabut-jelabut. Lagu apa? Mas mantan Mbak mantan endi ya? Mas anu apa kuwi jenenge? Niki murah. Apa? Nakamura Daisuke, mau minta lagu apa Om? Om Nakamura jenenge. Nakamura nggon pijet lho. Wes nggon pijet lho. Heeh, Nakamura. Atau Mbak anu, Mbak Dinda mau minta lagu apa? Minta lagu Wiwo the Talk. Apa serampan? Flick of the Talk. Sabar. Oh iya. Sayang ngapunten Saestu. yen tering saged nuruti apa
mau nyuwun lagune Sabar. Sayang. Wis to, wis to, wis. Kok panggah. Penak to. Kok panggah ngono kancane karo tim tukang gawa sego nyuwun lagune Kawin Kontrak. Ha. Terlanjur cinta mati di kau yang kesayang. Izinkan cinta ini bisa ku berpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawin akan ku bayar kontrak. Jeng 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 jeng. Terus apa nih? Wis ya kuwi rong lagu kuwi lho. Nah ya wis. Loh. Maksudku dinyanyekne gak iki mau tabuhane kethek ogleng ngene iki yo. Lah kan wis, Sabar wis dipinangkani, Kawin Kontrak dipinangkani. Maksudku dengan lagu dan musik yang indah. Ada permintaan juga. Apa? Selindutan. Selindutan ya. Aku emah, aku rasuti. Kulino ning kontrakan. Ora. Ya, Sabar minangkani dulu baru Kita minangkani Sabar dulu. Mau sendiri atau mau sama teman-teman? Ada. Ini kan Salindrio. Ya. Kaya enek mayangkaran karo bose dhewe nek kaya ngono lho ketegan ngono rumangsaku. Sing ngongkon aku. Wah, pancen kuwi sing ngongkon sampean. Ending sepelane pancen ngono kuwi ya. Walah, tak kira lek memang kuwi mau ngeprank cah-cah ki mau. Heeh. Ya Mas, nyanyi duet satu lagu. Wes Kawin Kontrak. Habis ini Apa? sing kuwi mau lho. Selindutan to? Oh iya, oke, heeh. Terus Kok Kawin Kontrake dipekne sapa? Kawin Kontrak. Mesakne Aku gak tega nyanyi kuwi. mesake sing anu lho, sing apa kuwi jenenge? Sing kos. Ora sing ngekos mesake anu ki lho kanca-kanca pawon sing ngewangi Bapak Susilo ki mau ki. Ya bar iki. Heeh, kabeh nyune Kawin Kontrak iya dipinangkani. Ayo celek yo. Heeh, lagune Nadane. Hak pesan aku entuk drang tak keduludung ya. piye? Jajal tak tuntok dilang tak kentulu cung piye. Ayo ra penaman to ya. Kaya suara kendang kok enek kono model. Aku emah. Pantes Pak Sus. Yo blas. Blas dari pati blas. Jian Pak Sus jendak anu blas ndak pro. Ndak pro kan. Pantes. Pantes dadi apa? Ndak pantes dadi apa? Dadi anu. Dadi apamu? Dadi Dadi kek. resik omahku. Jadi tukang kebun dah maksudmu. Siap. Iya iya. Ya apa Pak De? Aku sing iya, Putri Raja dan Kudanya.